Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat At-Takasur ayat 1 dumugi ayat 8. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Alhaakumut takatsur. Okeh-oken bondo ndadekake sira lali. Hatta zurtumul maqabir, nganti sira mlebu ana ing kubur. Kalla saufa ta'lamun, aja kaya mangkono. Besok sira bakal mengerti akibat penggaweanira. Tsumma kalla saufa ta'lamun, banjur aja kaya mangkono, besok sira bakal mangerti. Kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin, aja kaya mangkono, sekirane sira mangerti kanthi yakin. La tarawunnal jahim, yakti sira bener-bener bakal weruh naraka jahim. Tsumma la tarawunnaha ainal yaqin, banjur sira bener-bener bakal ndelengake nganggo mripatira dhewe. Tsumma la tus'alunna yauma idzin 'anin na'im, banjur sira bener-bener bakal didangu ana ing dina iku bab kenikmatan kang akeh ing donya iki. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.